Kowe kuat dadi adine Harimbo. Waton kowe bisa nadai siung kowe. Labuhan lan ruwate sukmamu ora dadi sukma sasar kowe. Monggo sampun titi wanci madu kok kedah kula dherekaken sumusul dhateng Ngraka. Bratasena tuwin Ngraka Puntadewa. Ayo Kakang Semar aja adoh nggonmu lumaku tak wangane amung sak dawaning landhian. Monggo kula dherekaken den. Madyaning wana wah kok mejanan mandeg Lang-lang ing driya mangun kong kanduhan rimang ler-lena tanpa kanin yen tulus mangku sang Hyang Upama mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrepa pawongan mara mandheka ngaku aku iki sapa balik sira iku sapa aku Begawan Anggara Parna ya sang Maharsi Welawuk Begawan Anggara Parna ya sang Welawuk iya kowe sapa Permadi kang dadi kekasihku Permadi iya ngener mlebu madyaning wana marta duwe karep apa aku bakal dadar ketrimaning urip karepmu alas iki bakal tak babati kanggo ngukti Permadi sak sedulur wah lha iki pawongan murang tata iki aku iki sing nguasani alas iki lha kok kowe kepenak banget arep babati sing tanpa kula nuwun karo sing duwe bawah bali yo aja macut tinimbang kowe pokok kapitunaning tembene kowe aja ngalang-alangi janji ora gelem lunga ing ngene kepara balak singgir nganggo kekuatan weh saja arep nyoba karo aku ayo para maju rene arep aku pendhita nanging aku ora wegah tanding karo Permadi janji iso ngasorake aku lan tak sembahi diri-dirani Permadi ayo para coban Citra kang bala tumingal
Orang toto pawongan iki. Sadar nyoba karo Anggara Parna. Permadi. Aja gireng gumi kelang tak jala sutra. Kontak Jala Sutra ora iso obah. Ora wurungoke marep gawe rusak Wonomarta ya. Bakal tak lebokke ning kantong karo mbok. Mengko dhisik. Iki ana wong nyegat nggonku arep nyinggitke Permadi. Kowe iki sapa? Kowe sajake wis lamur mripatmu ya? Kowe lamur mripatmu nyawang karo kahanaku iki. Lho lamur piwa aku weruh kowe ya lagi iki ora? Ora. Kowe kudune ora lali aku iki sapa? Ning yen aku kelingan kowe iki begawan Anggara Parna. Kowe biyen pujangga negara Manis Rengga. Kowe pujangga negara Manis Rengga, saiki kowe diangkat dadi undagi. Undagi iki nek cara saiki dadi kontraktor ngono kae. Kowe melu Bathara Kuwera, dewane kesugihan. Lho, ngerti karo aku. Ngerti wae. Yen kowe pengen ngerti aku iki sapa, aku iki Semar. Ya Isma ya eling-elingen. Wah, pukulun. Wah. Waduh, pukulun. Kula nyuwun pangapunten dene kula ngantos mboten dungkap bilih paduka pukulun Ismaya. Parna, kowe kuwi rak dipasrahi Bathara Kuwera to? Inggih. Kowe dikon apa? Kula kene njejagi wonten lebeting Wonomarta. Kowe kon nunggoni Wonomarta? Leres. Sebabe apa kowe kok kon nunggu Ngamarta? Wonten lebeting Wonomarta menika wonten saweneng negari sinebat Ngendraparahasta. Inggih sinebat negari Ngamarta. Ingkang dipun kuwaosi dening Jem Yudhistira sakadangipun. Jem Yudhistira kok nganti bisa gawe negara Ngamarta kuwi jalarane menapa paduka kesupen bilih nalika semanten negari Manis Rengga Prabu Nagapustaka ingkang ngrenggani lajeng dipun bedah kalian Jem Yudhistira sakadangipun satemah Prabu Nagapustaka ical saking Manis Rengga. Manis Rengga dipun kuwasani kalian Yudhistira dipun walik dados negari ning Jem, dipun wastani Jem wonten negari Ngamarta inggih Ngendraparahasta. Ya, terus saiki karepmu piye? Kula kadhawan pukulun Bathara Kuwera yen to ana satriya trah Witaradya mongko arep dadar ketrimaning urip, kowe aja briben-briben aja angel-angel tuduhna yen sejatine Wonomarta kuwi wujud negara gedhe. Lah kowe kok isih kelingan? Lah iya mesti. Lah kok yen kowe kelingan sebabe apa ndaraku tok Jala Sutra? Permadi menika badhe babat alas kula Jubriya. Piyambakipun badhe ngrisak dhateng Wonomarta. Mulane ngrusak arep dadar ketrimaning urip. Merga Raden Permadi iki trah Witaradya. Raden Permadi iki penengah Pandhawa, putrane Sinuwun Prabu Pandhu. Ayo, tok luwari apa ora? Yen nganti ora tok luwari, lah diadah urip-uripan. Waduh.
Raden. Nyuwun pangapunten dene paduka nggih mboten paring dawuh menawi trahwita radya. Apa trahya diegleh-eglehke? Apa ya tuduh-tuduhke? Sirik yen daraku ki pamer marang sapa wae. Ning kudune kowe sing mulat. Inggih pukulun kula nyuwun pangapunten. Penemban kados pundi? Aku bakal sumusul kadangku Kakang Mas Bratasena, Kakang Mas Puntadewa lan adhiku Pinten Tangsen. Oleh babat Wanamarta ndadar ketrimaning urip awit saka dawing Siwa Drestarata. Oh, inggih Raden. Menawi tetela mekaten kula mboten badhe kawratan. Kula badhe ngamping-ngampingi paduka Raden. Nyatanipun lebeting wana menika kathah jim setan priprayangan iki badhe ganggu damel. Monggo menawi paduka menika mboten nyumurupi lampahing para jim. Wah, menika badhe mbilaeni. Banjur kepiye saranane karep ben aku bisa nyumurupi laku ning para jim setan priprayangan. Ah, ngaten. Kula menika anggadhahi wujud lisah, nami lisah Pranawa, inggih lisah Permana. Lisah menika kala wau menawi dipun oleh sawonten ing telapukan menika paduka badhe saged mirsani lampahing para jin. Mangkono inggih. Ya. Yen pancen ngono mara kene sipatna ana telapukane Ndara Permadi. Karben daraku ngerti lakuning para jin. Sendika pukulun. Banget panarimaku penemban dene sira penemban paring sarana nggonku karben bisa nyumurupi marang lakuning para jin. Iye. Mangke para kadang-kadang paduka ugi badhe kula sipataken ing telapukanipun lisah Pernawa menika. Iya. Begawan Anggara Parna. Gandeng saiki wis ana sing dadi juru kuncine Wanamarta. Yo. Amping-amping ana ndaraku aku ya tak melu ngetutke. Monggo kula dherekaken saya manengah lampahipun Raden. Mara sang Arjuna Munira kamanungsan Rahina semubangi wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdane kukila ringkani kara saketer niki duning aku luwih wusing dene panca
tata ing ayam wana merak hangu ring pagagan jejuluk Sang Prabu Harimba lenggahe Sang Harimba ing adhep ingkang rayi nenggih Raden Brajadanta miwah Raden Brajamusti sawetawis lenggahing Sang Harimba dereng kapiyarsa dadi pangandikan teka mangkono rareh lirih ruruh ngarah prana atur Sang Brajadanta lang-langing driya mangu kong kanduhan rimeng lirlena tanpa kanin yen tantulusa mangkono Sang Nata Mudha wis nyolon ngrerepa wayahe Surya lagya tumiling wanciling sir kulon banyu naribut rawi kenyare narawungi kebiaring kan warih ingkang rem-rem satu wonten cahya humancur mangko to Yayi Brajadanta Brajamusti wonten dawuh mulane kaya adoh tawi cedhak-cedhak taraketake pun kakang bakal paring weruh marang kadang para siadi kemaringipun kados pundi Koko Prabu perlu tak jarwani wektu dina iki Mbak Yu Marimbi lunga saka negara Pringgondani sing tanpa pamit lho perkawisipun menapa menika aku ora ngerti apa sing dadi perkarane ya mung
Aku isih kelingan kedadian mau bengi kalane dheweke tak elingke aja kongsi mupuk rasa tresna kelawan Bratasena panenggak Pandhawa. Perlu aku aweh weruh marang sira sekloron wektu iki Mbak Ayumu Arimbi lagi ke taman beda ring asmara kelawan panenggak Pandhawa jenenge Bratasena. Mongko oleh ketemu mung liwat pasupenan utawa nggon nimpen. Upama kedadean tenan, Yayi, mendah kaya ngapa sengsarane wong atuane awake dhewe Kanjeng Rama Harimba. Kowe ngerti dhewe, upama Mbak Yumu tresna karo Bratasena, Bratasena kuwi putra Prabu Pandhu. Mongko Prabu Pandhu kuwi ingkang biyen nyedani Rama Prabu Tremboko. Dadi upama Arimbi dadi bojone Bratasena, tegese Arimbi entuk anak satru bebuyutan ingkang nyedani Kanjeng Rama Prabu Tremboko. Wis ora kurang-kurang nggonku ndunung-dunungke bab lelakon kuwi mau kabeh. Ning nyatane tutur ketawur kandhak ora direwes babar pisan. Kepara dheweke sumpah ora bakal gelem diwengku sawening priya lamun dudu Bratasena. Malah Yayi Arimbi matur kelawan pun Kakang, yen dheweke dicegat utawa dipambengi tresnane Bratasena bakal minggat saka Pringgondani. Waduh, Koko Prabu, menawi tetel mekaten teges sampun cetha Mbak Yu Arimbi anggenipun kesah mbok menawi badhe ngupadipun Bratasena. Inggih menika saya cetha malih bilih Bratasena ingkang dados jalaranipun Mbak Yu Arimbi kados mekaten. Mula Yayi, aku njaluk pamit marang sira sekloron tunggunen Pringgondani. Dene jeneng ingsun bakal ngupadi papane Yayi Arimbi. Arep tak ripeh gelem dheweke mupus rasa tresnane karo si Bratasena. Inggih Koko Prabu. Menawi tetela mekaten kula namung ngestakaken dawuh kula badhe nenggo dhateng Pringgondani. Aku titip prarjane Praja Pringgondani. Tunggunen tak golekane adikku wadon iki. Nggonku lumaku ngupadi marang kadang-kadangku iki ana raseksi. Ingkang lumaku ijen tanpa raseksi sira iku sapa? Nun inggih Raden, katepangna kula pun Arimbi saking Pringgondani. Arimbi saka Pringgondani. Inggih, paduka menika sinten? Permadi kang dadi kekasihku, dene iki sumitraku. Ya, aku Begawan Anggara Parna, ya Begawan Wilawuk. Wonten wekatos ingkang pundi dene paduka kok lumampah mlebet ing nadyaning wana. Iya Arimbi. Nggonku lumebing madyaning wana awit aku bakal sumusul kadang-kadangku kang wis mapan ana jroning wana marta iki. Kosok baline apa kowe sing nunggu alas iki sanes. Kula rak sampun matur, kula menika saking Pringgondani. Mila kejarang-jarang kula ngantos dumugi wonten papan mriki nggawit kula ngupadi satriya ingkang pinanggih kalian kula wonten madyaning pasupenan. Mila sampun sumpah raos ing batos kula mboten badhe wangsul dhateng Pringgondani
menawi dereng pinanggih kalian satriya ingkang manggi kula wonten madyaning pangimpen kala wau Raden. Sira ngimpi ketemu satriya. Nuwun inggih. Satriya kala wau ageng inggil godhek wok Sindar Jaja. Anggenipun tetepangan wonten lebeting pangimpen. Satriya kala wau ngagem menawi naminipun Bratasena. Mila Raden, kula badhe ngupadi nami Bratasena menika kala wau. Upami Raden Bratasena menika boten purun kalian kula nggih boten badhe ngantu-antu dipun pundhut dados garwanipun. Namung kepengin sumerep kemawon kula sampun lega. Mengkono inggih. Yen to mengkono ora adoh saka Sidadip. Ancase Permadi. Liripun ngerti yo Arimbi lamun to Raden Bratasena kaya sing tak kandhake kuwi mau. Kuwi kakangku ya Kakang Mas Bratasena kuwi tunggal karo Deni Permadi. Permadi lan Kakang Mas Bratasena kuwi sinebut para Pandhawa. Pembarepe Kakang Puntadewa, panenggak Kakang Mas Bratasena, Permadi panengah pinten tangsin kang dadi ora gilih patombang. Raden mboten nyana bilih paduka menika rayinipun Raden Bratasena. Iya. Lajeng paduka menika badhe ngupadi Kang Raka. Iya aku bakal ngupadi Kakang Mas Bratasena. Mbok mrayuh tutna sak laku jantraku. Mbok menawa Permadi iki bisa dadi jalaran sira Harimbi ketemu satriya sing metu ana jroning pangimpen. Monggo kula dherekaken Raden. Manguswa kang layon denya ilang manise wadananira layung kumpel kucem rah nyemaratani wonten menapa Raden toko paduka lumampah lajeng wangsul gapyuk dhateng kula Penemban tak sawang saka kaduan ora pangling kae Kakang Mas Bratasena ingkang ngalumpur tanpa daya. Aku ora pangling kae Kakang Mas Bratasena Penemban. Kakang Mas Bratasena kae kenapa Penemban? Lho. Menika Kang Raka. Iya. Kakang Mas Bratasena katon ngalumpur sing tanpa duwe kekuatan. Oh layak. Inggih leres Raden menawi Kang Raka menika mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa awit wentisipun Kang Raka menika wonten wujude jemparing ingkang tumancep. Mengkono inggih. Paduka sampun saged mirsani to menika gamaning para jin. Oh iya. Menika naminipun jemparing wuluh gading. Waduh Raden menawi kedangun mboten enggak dipun tulungi malah mangke Kang Raka mboten kiyat saged prateng lampus Raden tan samar pamoring suma dinut maya winah ya ing sepi sinimpen tolang engkal pambukaning arana karlen saking liep layaping ngaluyut pindha pasating semana sumusuping rasa jati nadya tanpa pinarintah nenggih Sang Arimbi ya sebakep salungku tunggal nutupi baban hawasa ana swara datan irnungu ana rupa tan kadulu ingkang pinandheng amung pucuking grana anut giyanganing
ayun kayuyun angayati parutama kaya mati jroning urip. Gedhening rasa tresna Dhyanarimbi lan Raden Bratasena nadyan tanpa pinarintah ya matek aji minangka dadyasrana pulih kekiyatane Sang Bratasena dadak sakala medal angin Garuda anggo ndarum nempuh dhateng Sang Bratasena icaling angin jenggirat Sang Bratasena. Raden, ana paringgi. Kula nyuwun mangapunten dene kula kumawani. Kepengin nderek sabiyantu dhateng Raden Bratasena ing supados Malaya Jati temah nirmala. Kula mbudidaya ngempaken permana jati mugi kemawon saged dados rana walayaning Raden Bratasena. Wah, Permati. Kakang Mas Permati sumusul marang aku. inggih Kakang Mas kula ingkang sumusul dhateng Paduka nganti dhateng Begawan Anggara Parna. Begawan Anggara Parna wi sapa? Menika sumitra kula. Inggih Raden. Kula pun Begawan Anggara Parna iki Begawan Welawuk ingkang dipun pasrahi nengga dhateng Wanamarta menika. Ya, ditepungake wae aku Bratasena. Inggih Raden. Kuwi ana buta wadon. Batuk. Lagi krungu suarane wae kok madhek atiku. Inggih Kakang Mas. Menika raseksi saking Pringgondani namipun Narimbi. Wah, jeneng Warimbi. Inggih Raden. Kula pun Narimbi. Kok bisa bebarengan lawan adikku Permati? Kakang Mas, nalika kula badhe sumusul Paduka Kakang Mas, kula pinanggih kaliyan Narimbi menika. Terus piyambakipun ugi ngupati dhateng Paduka Kakang Mas Bratasena. buta wedok golek aku eneng apa? Nyuwun pangapunten Raden, kula mboten anggadhahi niat menapa-menapa. Namung nalika semanten kula menika pinanggih kaliyan Paduka. Aku durung tau petruk. Namung lumantar pangimpen kok Raden. Wah, kowe ngimpi. Inggih. Kula lumantar pangimpen pinanggih kaliyan satriya ageng inggil lajeng paring dawuh menawi naminipun Raden Bratasena. Sabibaring kula nyupena raos kula namung kepengin sumerep sejatosipun Raden Bratasena ing satuhu. Kula ningali kemawon kula sampun marem kok Raden. Kula sampun marem kula mboten anggadhahi niat menapa-menapa. Dilalah kula kisah saking Pringgondani kula nindakaken tapa ngrame ingkang kababaripun tetulung dhateng tiyang ingkang nandhang rekaos. Namung nyatanipun Gusti maring aku pinanggih kaliyan Raden Permadi dados rana kula pinanggih Paduka Raden Bratasena. Wise ketemu karo aku. Inggih, kula sampun marem kemawon mboten wonten niat menapa-menapa kok Raden. Nek sampun pinanggih nggih sampun kula badhe wangsul dhateng Pringgondani. Kula namung nyataken pasupenan kula menika kok Raden. Mangko dhisik lereno kowe aja bali nang Pringgondani. Lajeng kados pundi? Permati, Wonten dawuh. aku bisa waluya jati saka ganase panah sing kemancet ana pupuku iki. Banget panuwunku dene wis nambani aku. Kakang Mas Apa? ingkang maluyakaken Paduka Kakang Mas sanes kula. Lah banjur sapa? Apa Begawan Anggara Parna? Kula inggih boten Raden. Lah sing maraske aku sapa?
ingkang jalari Paduka Waluya Jati temah nirmala mboten wonten sanes namung kejahipun Arimbi menika. Wah. Tinemune pangsulane nggonmu ngimpi kowe ketemu karo aku dadi jalaran. Aku bisa wal saka cengkermane mungsuh sing jaring aku para jim setan priparayangan nguwasani ana kene. Iki jembari wuluh gading. Permati gawanen aku ora iso jembari. Inggih Raden, mbok menawi menika sampun dados kersaning widi. Kula kedah pinanggih kalian Paduka Raden Bratasena dados sarana Paduka. Mangsa Waluya Jati temah nirmala. Ya banget panuwunku. Bombong rasaning atiku dene kowe bisa nambani karo aku. Mongko rasana ora kadang kepethuk wae mung lumantar impen ewadene semono nggonmu iman marang patine Bratasena. Mongko kowe karo aku iki wong liya braya ewadene kowe isih ora negake karo aku. Wah, mendah kaya ngapa senenge atiku. Upama besok aku kuwi duwe bojo kaya Arimbi sing bisa ngreksa bojone karben kalis saka saking Ngurbeda. Inggih Kakang Mas. Ya Arimbi, wonten dawuh kowe aja bali nang Pringgondani. Leripun kados pundi? Gandeng wis nambani aku. Tegese kowe ngeman karo uripe Bratasena. Kowe ora tega yen aku nemahi pati. Ya kaya ngono wong wadon sing tak upadi. Tegese wis bisa ngreksa marang jenenge Bratasena, mula ora aneh lan ora mokal. Upamana mulung ing atimu, aku bakal ngepek bojo kowe Arimbi merga kowe sing bisa nyambung umurku. Patung. Lagi iki lho. Wong wadon digandrungi Bratasena kok malah melayu yen ngopo. Menika kados pundi wis menawa rene. Tak cedhane melayu sebab sampun sanget-sanget anggen Paduka menika ngina dhateng pun Arimbi. Ing atasipun kula menika wujud raseksa namung Paduka. Nandhakaken raos tresna mboten wurunga kula namung kangge timun wungkuk jaga imbuh. Tresna Paduka mboten saestu kaliyan kula dewa. Paduka kesanget anggenipun nyobi kalian pun Arimbi dewa. Kebangetan oleh ngino marang Arimbi. Ing atase aku rumangsane buta disenengi Raden Bratasena kepadha karo ngenyek Arimbi. Kowe iki omong apa? Kowe iki omong apa? Ya pangapunten. Sing ngenyek iki sapa? Sing ngina iki sapa? Aku iki tresna. Nyun mangapunten Paduka tresna inggih awit kula rak sampun maloyaken Aku ora metung perkara kuwi. Sing tak petung olehmu nresnani aku lahir batin merga kowe ora tega karo patiku. Buktine akeh. Nyatane aku sing ora tau ketemu karo kowe. Kowe ora lila yen aku nemahi apa-apa. Aku bisa Waluya Jati temah nirmala kuwi saka tumindakmu. Mokal yen atimu ora duwe rasa welas asih marang sapepadaning titah. Mongko wong wadon kaya mengkono kuwi sing dadi pengangen-angene Bratasena.
Aku seneng karo kowe, ora metung ijol-ijolan lelabuhan kuwi ora ning lahir batin. Kowe ngladenono aku percaya yen aku duwe bojo kowe bakal slamet uripku selawase. Raden, kula menika sipating ngraseksi ingkang awon wujud kula. Tresna kowe wuta. Nadyan kowe iki buta. Nanging budimu ngungkuli satriya ning kosok baline. Tresnaku ora nyawang rupa nanging nyawang tumindak ing becik. Nyatane akeh sing rupane ayu ning gegasah karo ati. Sing mung nyiksa marang wong lanang ku ya ora sithik. Luwih becik aku ngopeni kowe. Ayu ora disawang saka praupane ning saka atine waton atimu becik wong nyawang kowe bakal ayu lahir batin. Arimbi, nadyanto aku mong lagi krungu nggonmu geneman karo anakku Bratasena. Kowe aja gelo ya Arimbi, ditepungake wae aku iki. Kunthi tali Brata ibune Bratasena, sing kandha yen kowe ala ki sapa? Sing kandha yen kowe elek ki sapa? Genah ya ayu kaya widodari. Mandi sakane sangku. Sungkem kula Ibu. Iya. Wis tak tampa Arimbi. Dene kowe wis bisa wujud kaya mengkono. Menika sing wae karo. Menika sinten? Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Mboten. Kowe arep ngguru godhoi? Mboten. Piye pilihane Masmu piye? Sae. Ngene to. Saestu ngeten ya. Aku padane. Kowe ngono sapa-sapa tresnani. Wis rasa ngrusui. Kabehane jatahe dhewe kok trunyar-trunyur wae. Aku ya mung arep alah tekan apa kenapa ngene masih ngono kok. Wah, Babu Kundi banget panuwunku sabdane Babu Kundi mandi. Arimbi dadi ayu kaya widodari. Wis ora usah dadak mikir. Mbuh kowe wujud kaya ngene, mbuh kowe wujud kaya buta tresnaku tumancep marang kowe Arimbi. Donya prapting gelahan. Inggih Raden, ngaturaken panuwun dene Paduka kersa ngayomi dhateng kula. Bratasena, Babu Kundi apa? nadyan sira wis antuk boyongan wujuding Arimbi. Nanging kowe aja lena ing kewajibanira Bratasena. Tutup manggonira babat alas dadar ketrimaning urip. Muga Gusti ngudane niki dadi jalaran kamuktenmu Bratasena. Ya aku njaluk pamit. Aku arep nutuke babat alas karben diwangi dulur-dulurku. Petro nun. Melek nggih. Ngewang ana aku. Setika pun sakiyating tenaga kula. Adik kula dereke. Ya. Ayo ewang-ewang ana Pandhawa. Muga-muga dadi jalaran muktine para Pandhawa iki.
Arimbi kowe ana ngendi? Arimbi kowe ana ngendi Arimbi? Ana butong gedhe pinggir dhewe. Kowe sapa? Aku Harimbo. Harimbo ya. Kowe apa sing nunggoni alas kene? Udu. Aku kuwi dudu buta sing mapan ana alas kene. Nadyan to aku buta nanging aku isih pinercaya minangka dadi narendra ing Pringgondani. Anane aku tekan kene aku arep goleki adikku sing jeneng Arimbi. Dheweke gandrung keyungyon karo satriya sing jeneng Bratasena. Mula kowe ngaliya. Kowe nyegat lakuku, kowe aja ngalang-alangi. Aku arep goleki adikku Arimbi. Kowe arep goleki adikmu Arimbi. Ya, wujude buta wedok. Ya. Goleki Bratasena. Bener. Lho, kowe kok ngerti? Kowe iki sapa? Aku penenggak Pandhawa Bratasena ya aku iki. Wah, menungsane iki lho. Bratasena, ayo tuturna ana ngendi adikku Arimbi? Kowe ora urung nyingitke marang adikku Arimbi. Lho, iki bojone arep melu-melu. Kowe semingkira iki perkaraku karo sing jeneng Bratasena kuwi. Kowe bojone Bratasena iya? Iya. Kowe kandha karo bojomu kuwi. Wis duwe bojo ayune kaya ngene mosok arep ndelikke adikku. Patrap ora cetha. Koko Prabu. Lho. Koko Prabu, apa sambung rapete kowe karo aku? Aku malah Koko Prabu. Apa padu kok pangling karo aku? Pangling piye? Ora tau ngerti weruh kowe ya lagi iki. Aku iki kadang Warimbi. Alah. Operasi plastik kok. Kok dadi kaya ngono kuwi? Arimbi iki buta. Aku ora duwe adi ayune kaya mengkono. Kakang Prabu, ana apa? Mulane nganti aku duweni kahanan kaya mengene awit nampa sabdane Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Lho, kok sabdane Kanjeng Ibu iki sambung rapete piye? Nalika aku ngopati Raden Bratasena, sumengkane ngrasaku nggonku pengin nocokake marang pasupenanku. Dening Gusti Kang Nyipta jagat aku bisa ketemu Raden Permadi. Raden Permadi dadi jalaran aku bisa ketemu Raden Bratasena. Nalika aku ketemu Raden Bratasena, Raden Bratasena ke taman pusaka nganti ora bisa obah aku mbudidaya supaya waluya jati-jati temah nirmala. Wekasane Raden Bratasena bisa bali kekuwatane lan uga duweni rasa tresna karo adimu aku. Lan uga wis entuk pangestune Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Wiwit dina iki aku dadi jatuh kramaning Kakang Mas Bratasena. Wah, ngawu gawar wis jenenge. Ngawur. Kowe ora metung. Kowe nampa tresnane Bratasena lan kowe nandukake rasa tresna kuwi wis kleru. Padha karo kowe ora nyuwargake marang Kanjeng Rama Prabu Tremboko Arimbi. Kakang Prabu, sejarah sing wis ya wis. Sing ala aja dirembuk, sing becik wae ayo padha dibacutake. Anane dadi ala kuwi mbiyen ya merga saka kabecikan luwih dhisik. Kanjeng Rama Tremboko kurang becik piye karo Prabu Pandhu nganti diaku kaya gurune. Semono uga Prabu Pandhu ngaku Kanjeng Rama kuwi dadi murite ning tinemune tega guru mateni murid. Rasaku pingget nganti saya ini. Lho, upama kowe tresna karo Bratasena tegese kowe ora ngeman karo trah Pringgondani.
Bratasena kuwi anak Pandhu, ora urung ora beda wong tuane. Wong tuane jagal menungso, wong tuane wengis, wani mateni murite dhewe. Ora urung Bratasena dadi bojomu, mbok sithik dulur-dulurmu dipateni. Yen wis lena klebu kowe dadi bojone, kowe ya dipateni Bratasena. Kowe aja kapusan karo menenge menungso kuwi. Kuwi anake wong kejem, kuwi anake wong wengis. Kebangetan olehmu nuding marang Raden Bratasena. Aja ngukur Raden Bratasena nganggo rasamu. Aku nalika sena ya ora ngukur. Prabu Pandhu tega karo wong tuaku. Sing dibekteni sing dianggep guru. Apa sing didhawuhke Prabu Pandhu Kanjeng Rama Trembaka amung tansah ngestu padha. Ning nyatan ya tega ngilangi nyawa. Arimbi. Ana apa? Kowe bali nyang pringgondani apa ora? Aku gelem bali nyang pringgondani waton gandeng tane Kakang Mas Bratasena. Yen ngono kowe pilih Bratasena tinimbang kakangmu aku. Ora perkara aku pilih kasih lan abot tresna siji lan sijine kuwi ora. Nanging aku kepengin nuntumake swasana ing antarane Pandhawa karo Trah Pringgondani karepen bali pulih. Kaya sing tak kandhake mau ngarep sejarah sing wis rampung ditutup, dikubur sing sak jero-jerone. Ayo iki mbaleni sejarah anyar, ngrukunke ing antarane Pandhawa lan Trah Pringgondani. Aku duwe penjaluk, apa penjalukmu? Kowe kelakon dadi bojone Bratasena, waton Bratasena kuat nadai siungku iku. Kakang. Hei! Wah! Bratasena, ana apa? Kowe seneng karo adhiku? Lair batin pisah. Tak rewangi pecate nyawaku. Aku duwe penjaluk, kowe kuat dadi adine Harimba. Waton kowe bisa nadai siung kowe. Ayo, maleso. Maleso. Oh. Kang, dal kewe. Op, wah. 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 Ah. Ai. Wah. Maleso. Males. Ayo. Oh. Kakang luarono kakang. Kocap nalika semana Dian Bratasena den cempalani dening Risang Arimba. Ewa dene kemlawe males astanira kemawon boten Dian Bratasena. Awit Risang Bratasena datan hanggadhahi niat ing ngala kelawan Prabu Harimba. Saya gempung rasaning Prabu Harimba awit enget yen to Sang Bratasena putrane Sang Prabu Pandhu ingkang nyedani wong ataya Prabu Trembaka. Dadak sakala deni dadane Sang Bratasena nganti tan bisa obah. Astane Dian Bratasena handhuwa marang Sang Arimba ing pamrih enggal supaya kendho genya arsa ningkes marang Sang Bratasena. Datan kajarak kuku pancana komodot sekilan dawani. Butul prapting walikat tembus nganti jejantunge Sang Harimba. Plak mlecak dadya rebah Sang Harimba. Ayo.
Aku ora kuat. Luwarono. Arimbo. Arimbo. Koyo aja ngidak. Arimbo. Aku ora kuat. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Wah. Kakang Prabu. Wah. Loh, Kakang. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Arimbi. Arimbi. Kakangmu. Kakang wis gugur. Aku ora sengaja kuku Pancanaka nancep ning jantunge kakang. Oh, Kakang Prabu. Kakang Prabu, semono nggonmu nglabuhi marang aku. Aku sing kleru, Kakang Prabu. Arimbi kowe aja ngluputke aku. Aku nduwa dadane kakang awit aku kepengin kakangmu ngrungokke apa sing dadi kandhaku lan nampa marang karepku. Jroning ati ora kaya sing didakwa kakangmu, aku ora duwe niat arep ngora-arik Pringgondani. Nanging kepiye meneh? Aku ora jarak nganti kakangmu kahanane kaya ngene. Kowe aja nesu karo aku Arimbi. Kowe aja gelo karo aku yen kowe gelo awit saka patine kakangmu jalaran saka Bratasena. Ya wis. Nggone ketemu cukup semene wae. Mengko dhisik Bratasena. Bratasena Arimbi, lakon adile mung kudu dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Lelakon ingkang lumaku iki mau ora sarana dumadakan, tegese ora dadak. Iki kabeh wis kinersane dening kersaning Widi, pancen kudu mung tekan semono. Sedulurmu tuwa ya Prabu Harimba lan jalarane ya kudu ketemu karo Bratasena. Digedhongana, dikuncenana, menungsa kuwi ora bakal bisa endo lamun ta wis tumekaning titi wanci apa tumekaning janji. Wis ora sah tok gelani, ora sah tok getuni. Kepara iki dadi jalaran sira Arimbi nuntumake ing antarane Pandhawa lan Trah Pringgondani. Wis lakon kaya mangkene iki ayo padha dandan-dandan marang tumuju ing kabecikan. Enggal dirukti sing becik Bratasena. Aja kedelarung nggonmu sedih, aja kedelarung nggonmu getuni marang lelakon iki galuh. Sawangen padhang trawangan Gusti Kang nyipta urip bakal paring nugraha marang para Pandhawa lamun kowe ngrampungke jejibanmu. Jaluk pangestu kakek Wiyasa. Rasa madangi jagat mung paning sapucak ing ukir merbabatan sumirat penasara ting surya nampek mega lan gunung gumadeg nagri Ngamarta.
manjing langit galap-galap katon lirikin sanging sang maweh gandrung Yayi Dandun Wacana ana apa Kakang Prabu Jemi Yudhistira rumangsa lega dene si Adi wis bisa ngasorake Bratasena ya arben kapok tumindake ora mung waton Sulaya ora arik marang Praja Ngamarta iya Di nanging sejatine upama si Adi kuwi mau kalah kuwi malah luwih prayoga kalah kok prayoga piye lamun to si Adi kalah karo Bratasena tegese wis titi wanci si Adi kudu nganyarke lelabuhan karepmu piye si Adi apa ora eling pun Kakang lan Sira Yayi Dandun Wacana Yayi Jim Suparto Yayi Nakula Yayi Sadewa kuwi sukma sasar sing durung tinampa dening Gusti Kang nyipta jagat mula aku sakadang iki anane mung kelambrangan wae mongko Yayi pun Kakang lan Si Adi bisa tinampa ing ngersaning ngayunan ora dadi sukma kelambrangan waton ana pawongan ingkang bisa ngruwat marang kahanane pun Kakang lan Si Adi ning ya wis ora dadi apa mbok menawa iki durung titi wanci pun Kakang lan Si Adi ngudi marang panitisan ya mung aku ngelingke Yayi lamun ana rame dudu rame iku dadi jalaran pun Kakang lan Si Adi ngupadi panitisan dililakke wae ayo ditinggal wae kamukten Praja Ngamarta ya ngestokke dawuh Patih Jim Darat kula gawe kaget ana apa kemarin bilih kenapi Bratasena mriku sampun walaya jati-jati teman nirmala kepara piyambakipun wangsul beto kadangipun cacah sekawan badhe ngrabosa negari Ngamarta ya jagat Dewa Bathara Yayi Dandun Wacana ana apa ayo Ustiti wancipun Kakang lan Si Adi kudu ngadepi satriya 5 cacah iki mbok menawa iki dadi jalaran pun Kakang lan Si Adi antuk pangapura saka Gusti Kang nyipta jagat ya aku manut Patih Jemdan Darat wonten dawuh waton lanang nyekel gaman barisan witing klapa daka arep sendika pirang rinangkul ki nempit-empit saja arep nyoba karo Pandhawa ana satriya lumaku ngliling marang wayangane sira iku sapa Puntadewa kang dadi kekasihku balik kowe iki sapa lho ngerti marang lakuning para jim aku iki Prabu Jemi Yudhistira iki kadangku aku Jim Dandun Wacana
Kowe aja kaget Sang Prabu dene aku bisa nyumurupi laku ning para jim awit ana seranane. Apa seranane? Wujude lenga permana, ya lenga pranawa. Sapa sing menehi lenga permana? Aku sing menehi. Kakang Goroparna, ya kowe ora pangling karo aku. Ala tanpa rupa aku iki biyen pujangga Praja Ngamarta ning gandeng aku ora kerasan karo tumindakmu sing kaya mengkono. Mula luwung aku lunga wae saka Ngamarta. Aku sing menehi srana yen to Puntadewa bisa nyumurupi marang kahanam Prabu Yudhistira. Kowe ngewangi mungsuh, aku ngewangi mungsuh ana dasare. Yen nganti kowe bakal wani karo Puntadewa sasedulur, ing kono kowe ora bakal entuk panapura karo Gusti Kang Nyipta Jagat. Sepira ampuhe Puntadewa sasedulur dene kowe wani nyepatani marang Yudhistira. Ayo, Puntadewa sasedulur maju rene, aku ora bakal tinggal glanggang solo mlayu. Oh, yen pancen kowe arep nyoba karo Raden Puntadewa. Raden, kados pundi menawi keparenga paduka nedahaken pusaka ing paduka pundi? Ora pangling iki jamus kelima sada. Iya, Prabu Yudhistira. Ayo mara. Lamun to sira Prabu Yudhistira arep nyoba karo Puntadewa maju rene. Aku ora duwe gaman apa-apa, duweku ya mung jamus kelima sada. Waduh Puntadewa, Puntadewa, Prabu Yudhistira napa? Tak kira Puntadewa nyumurupi dumadine jamus kelima sada. Jamus kelima sada nalika semana njilma dadi menungsa. Madeg Narendra ana manis rengga jejuluk Prabu Naga Pustaka. Aku sak sedulur bakal ngelar jajan kelakon bedah praja ing manis rengga Prabu Naga Pustaka lunga sing tanpa pamit tinemune bali marang asale wujud jamus kelima sada. Satemah manis rengga bisa tak regem nganti saiki iki tak jenengke Praja Ngamarta ya Praja Ngendraparahasta. Kanthi sira mundi jamus kelima sada tegese wis kudu winanci aku mbalekake marang Praja Ngamarta marang sing kagungan ya kuwi jamus kelima sada kang nalika semana njilma dadi Prabu Naga Pustaka. Gandeng kelima sada wis ana tanganmu Raden. Dina iki Praja Ngamarta tak pasrahke marang Raden Puntadewa. Aku sak sedulur wene ana dalan karben sukmaku ora kelambrangan Raden. Iya, Prabu Yudhistira. Yen to pancen mengkono sing dadi kekarepanmu, aku sak kadang amung bakal mbudidaya murih sukmamu sak sedulur entuk pangapura saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Satemah ora dadi sukma sasar kaya mengkene iki. Kanthi manut satataning agama kang tak rasuk kanthi paugeran jamus kelima sada aku bakal ngruwat marang kahananmu. Oh iya Raden Puntadewa, gandeng sira wis bisa ngruwat marang kahananku. Mara enggal untapna sukmaku karben enggal tinampa dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Wise mengkono negara Ngamarta nggonana kanggo tenger lamun to sira bisa ngruwat marang sukmaku jenengku Yudhistira nggonen selawasmu urip. Iya, mara mapana. Aku bakal nindakake umbul donga manut agama kang tak rasuk minangka dadi sarana ngruwat marang sukmamu Prabu Yudhistira.
arep ngejak perang karo aku. Ora Bratasena. Aku wis ngakoni kalah. Durung perang kok kalah. Mergo aku kalah Prabawa karo kowe. Karepmu piye? Ora beda karo Kakang Yudhistira. Aku ya kepengin bela marang dulurku. Ya mung carane nganyarke lelabuhan kanthi cara beda. Bedane ana ngendi? Ruwaten sukmaku iki lan aku njaluk Idipalilah. Aku arep manjing ana pupumu sing kiwa. Kowe kok ganggu ora? Ketang kanggo ewang-ewang lamun to besok Sira Bratasena ngayahi perang gedhe. Ya, gandeng kowe sing bisa ngruwat marang sukmaku jenengku Dandun Wecana nggonen selawas urip kasatriyanku unggul pawenang nggonana. Ya, aku manut para kene manjing pupu sing kiwa dadi asrana nganyarke lelabuhan lan ruwate sukmamu ora dadi sukma sasar kowe. Satria bagus sira iku sapa? Aku Permadi. Balik sira iku sapa? Aku Jim Suparta. Aku Jim Nakula. Aku Jim Sedewa. Sing mburi kae sapa? Aku Pinten. Aku Tangsen. Permadi, ana apa Jim Suparta? Gandeng aku wis duweni sumpah marang kadang-kadangku. Lamun to Koko Prabu Yudhistira murut kasidajatian uga wis rinuwat kang dadi sukmane babar pisan. Aku njaluk tulung belakno marang sedulurku ya Permadi. Kanthi cara ruwaten sukmaku karepen ora dadi sukma sasar kaya mengkene iki babar pisan. Adhiku iki ya karepen diruwat karo adi-adimu. Iya. Aku amung ngestokke dawuh kang mangkono aku bakal miwiti ngruwat marang kahananmu. Karepen ora dadi sukma salah, sukma sasar. Permadi, gandeng sira kang bisa ngruwat marang kahananku, kasatriyanku Madukara nggonana lan jenengku Suparta nggonen selawas urip. Iya, tak estokke dawuh. Pinten? Ana apa? Aku njaluk tulung ngruwaten kahananku. Iya, tak estokke. Lamun kowe bisa ngruwat marang kahananku jenengku Nakula nggonen. Kasatriyanku sawo jajar nggonana ya Pinten. Oh iya, tak estokke dawuhmu. Semono uga aku Tangsen. Lamun to kowe bisa ngruwat marang aku jenengku Sedewa nggonana. Kasatriyanku Bumi Retawu. Uga nggonen Mangasara lan uga minangka dadi kasatriyanmu jenengku nggonen selawas urip ya Tangsen. Oh iya, aku bakal ngestokke. Kang mangkono maringgal, tata-tata aku lan adi-adiku bakal miwiti ngruwat marang sukmamu Suparta Nakula Sedewa. Trima awit sedane Prabu Yudhistira. Kowe dadi panganku. Wah, Tiana! Tiaku!
Raden, Kakang Semar Popo. sampun kasembadan sumingkir Jim setan periparayangan iki dipun mandhegani Prabu Jim Yudhistira. Iya. Paduka pirsa ngajeng menika menapa? Wujud ana pendhapa. Lah nika namine Negari Ngamarta. Inggih sinebat Negari Ngendra Parahasta. Awit kaendanipun sak prawalaning kayuwangan kaendran. Iya. Menika tasih wonten ing alaming Jim. Negari Ngamarta badhe kula walik wonten alame kamanungsan, Dik. Aku ora trima. Besok lamun to ana wisudan ratu arep tak ganggu. Ngeningke cipta bablas. Semribit ya ngene. Lah nika pun wujud negara Ngamarta wonten alame kamanungsan. Iya. Raden, teteken tekun ketekaning dados sedyanipun Ndara kula Pandhawa anggenipun manunggal lair batosipun ndadar ketrimaning agesang nampi kamukten wujud negari Ngamarta. Menika kadidine panjenenganipun Bapak Haji Darmanto minangka dados sarana babat-babat wonten ing papan mriki ngantos satmah dados reja dadakan menika. Iya, aku melu nekseni. Mugi lekasipun Ndara Bratasena saged tinulat dene adi kula Krisna Putra Ardiansah ingkang nembe dipun khitanaken dados putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agami ngreksa dhateng aruming asma kulawarga, Den. Iya, muga antuk pandungane Kakang Semar. Kula sak kanca ingkang ngayahi wajib ngurmasi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun Bapak Haji Darmanto sak kukuban kula sak kanca nyuwun gungi samudra pangansami sak bibaring ringgitan Bapak Haji Darmanto warga Bendar umumipun tansah manggih hayu-hayu rahayune skala tinebihna durga senggala cinakena ing bagya mulya. Monggo kula kanthi sesanti sepisan merdika salaminya akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saka bungahku bakal joget tandha syukurku. Nggih, mongso borong, Dek.